ning karang kadempel laledang Kyai Lurah Semar sapranaane mulat kebon tegalan aren-aren sami ngunduh tarupa sinden sesendona sari joget genti tetep tidem prabawaning ratri Sasadara wis manjar kawuryan tan kuciwa memanise menggep sinateng dalu siniwaka sangya pradase aglar ning Cakrawala Winu lathangelangut prandhe nepaksa kebegan
ana kang sumih wah rata tanpa sela iwa kula nuwun Rama ingkang putra Punala Garing ingkang marak Rama menapa sababipun dene kyayine neng kados watu ning kados dene banyu menapa kang putra Nala Garing nganggep lepat kyayine menawi kula kanggep lepat mugi kepareng nedah dhateng kalepatan kula kejawi kula nyuwun ngapunten nggih kula sagah ndandosi ing reh kalapatan kula Rama enten napa tama saya suwe kok saya angel adenane titik nesu titik meneng kula niki dadi anak kurang pripun oleh bekti dhateng wong tuwa kurmangsane kula niki dilairke teng alam donya saking Gusti lumantar Bapak Semar dalah Ibu pramila tan kendhat anggen kula bekti dhateng Kyai dene semanten kok lajeng kendel niki dos pundi to Pak piye letruk Bapak kok durung kersa paring pangandikan ki sebabe apa le mbok menawa kok dangu Bapak kersa paring pangandikan aku dhewe ya gumun kok Kang Gareng Bapak kok beneh kelawan padatan malah tak sawang-sawang saiki Bapak yen siang lali dahar wanci dalu angel oleh sare jajane iki menggalih perkara apa ya Kang monggo anak telu wiwit lahir gedhe ya gedhe dhewe supit ya supit dhewe rabi ya raga dhewe omah ya duwe dhewe ora ketan mung tipe 36 ning kok ewedene kakung kurang rena penggalih iki perkara bab apa ya Kang Gareng Gong apa Truk kowe anak ragil sing klebu ati karo Bapak kok ragil ngendikan ki sebabe apa le aku dhewe ya bingung kok Truk apa Bapak susah penggalih iki mergo mikir sektor pertanian ya Truk lho Bapak menggalih sektor pertanian ndek ben grenang-greneng karo aku Truk ngudara bab sektor pertanian lah Bapak bahas piye le Bapak ki ya ana senenge ning ana susahe lho Truk senenge panen iki hasilnya meningkat dari panen sebelumnya Truk rego gabah ya mundhak tundhone para petani sukses anggone nggula wenthah ing bapak karyane lan uga ndadekne semangate para among tani Truk nah susahe ngene Truk iki uga ana rego gabah mundhak ning pengusaha seleb ngeluh lho Truk penjualan hasil beras isih padha Truk tegese ing bab penjualan mengalami siklus penurunan lho Truk ya muga-muga ana kawigatan lan solusi kanggone para pejabat pemerintah ya Gong terutama di bidang pertanian bulog nah kaya ngono kuwi lho Kang Gareng karo Bagong abot-abote Bapak kuwi dadi pamong momong wong sakarang kadempel merenata wong sakarang kadempel monggo nyatane Bapak kuwi minangka songsong agung ning Karang Kadempel kene goreh lan orane Karang Kadempel kuwi sing nanggung jawab Bapak mula rahayune kok Bapak kuwi duwe pambiyantu wujute Kang Gareng aku kelawan Bagong mula Kang Sara iku yen niat sabiyantu ya sing padha lair batine oleh mbiyantu aja kok malah ngrusuhi marang Bapak Kang Gareng maka dari itu jangan sampai membawa peran nama Bapak untuk kepentingan pribadi kuwi ra entuk mula para pambiyantu kudu tansah ngestokke dawuh apa dawuh saka dhuwur ditindakke aja nganti direkayasa dhewe-dhewe
Wah, ngono ya Le. Nadyan to duwe kawicaksanan aja nganti ninggal marang waton sing wis ana. Dadi tumrape awake dhewe, dadi pambiatu aja mung sendika dawuh tok. Ning ya kala mangsa ngetokno kawicaksanan ing bisa nyengkuyung marang jejibane Bapak Semar. Ono ya Le. Iya Kang Gareng. Mula saka iku ayo padha nyengkuyung marang program-programe Bapak Semar. Contone di bidang kesehatan ben supaya sehat, manggono aja nganti ning papan sing kumuh. Kudu mapan sakjroning papan resik lan steril. Mula mawantu-wantu panyuwunku kanggo para pengusaha sing duwe pabrik-pabrik gedhe kae kudu iso ngolah limbahe. Aja nganti ngracuni marang lingkungan sakiwa tengene. Kabeh kudu iso lumaku kanthi selaras lan ana manfaate Kang Gareng. Produksi pabrik ya mlaku sing ning kiwa tengene aja nganti keganggu. Sebab dumadine pabrik kuwi bisa nyuda anane pengangguran. Yen nganti pabrik kuwi tutup lan akeh PHK massal, jelas akeh sing padha nganggur. Monggo nganggur kuwi nyang endi parane amung tumuju marang tingkat kemiskinan. Mula Kang Gareng, jaman saiki mungsuhe awake dhewe ana 3 siji kemiskinan, 2 kebodohan, 3 keterbelakangan kuwi wajib diberantas Kang Gareng. Wah bener Le. Luwe-luwe iki wanci rendeng. Kala iki himbauan kanggo masyarakat, ayo padha sing prayitna peduli marang lingkungan sekitar. Yen ana got-got sing padha mepet wajib dibedah, ben milih bancune aja nganti dadi sarang nyamuk. Wah iya ya Truk. Mula kesehatan kuwi penting Gong. Wis bisa sehat lan ora mapan nggon sing kumuh, ing bab keamanan aja nganti dilirwakne. Mergo ngelingono mbangun kuwi bisane rancak lancar butuh ketentreman lan keamanan. Mula yen ngrembug bab keamanan aja mung dipasrahke marang aparat negara wae utamane Satriya Bayangkara. Kang Gareng ngerti dhewe sepira akeh polisi lan TNI ning negarane dhewe. Ibarat mung pirang yuta momong mah wong meh 300 yuta jiwa kang mapan ning negara kita iki Kang Gareng. Mula tak jaluk kanthi banget warga kita bangsa Nuswantara gelem ora gelem duweni kewajiban uga melu ngreksa marang karaharjanan Kang Gareng. Luwe-luwe ing bab lalu lintas anakmu kae Gong dikandani. Walalah Truk ora kaya-kaya. Kok apa anakku gegere njaluk sepeda motor. Lho, leh numpak ora nganggo aturan dumeh wani. Bareng kebablasan lali Purwodoksina lah malah kecelakaan dhewe kok Truk. Lah kuwi ora kudu dikandani Le. Ibaratnya mlaku ngati-ngati wae lagi setengah slamet. Yen ora ngati-ngati padha karo soroh nyawa. Bola-bali tak aturke rego helm ki pira to? Luwih larang sirahe timbang helme. Ah wong helm iki dudu butuhe polisi kok Gong. Kuwi butuhe sing numpak dhewe. Pola kemropok sepeda motore ya tak dol Truk. Malah bali ngepit ontel malah sehat Le, bebas polusi. Bener Kang Gareng. Mula dadi warga negara ki mok aja mung njaluk hake ning ya ngelingo marang wajibane. Wah bener kok Truk. Mergo urip jaman saiki ibarat ancek-ancek pucuke ngeri lho Truk. Saiki ana wong sing golek kesalahane pejabat kuwi ya saiki akeh kok Truk. Mula kudu superngati-ngati. Mung mergo oleh segelintir oknum tanpa duweni tata krama sing ora bisa ditulat marang rakyat, imbase kabeh kenek kok Truk. Oh walah Gong. Yen ngrembug bab perkara maido kuwi ora kurang kok Le. Ah ya wis sak karepe sing maido ya to. Aja kok sing bapak lan pejabat liyane. Kowe ngerti Kanjeng Nabi Muhammad kuwi Gong? Kanjeng Nabi Muhammad kuwi ngajak apik dipataki watu kok Gong. Kanjeng Nabi Muhammad kuwi ning awake dhewe kudu percaya Le Gong lan kowe Kang Gareng. Sing arep ngrusak karo sing arep bangun ki menang endi mengko ditonton wae. Aku dhewe ya ngrasake kok Truk anggone bapak leh merjuangke iki ya ora kurang-kurang. Ora milih siji lan sijine, kabeh ki ya dipadhakke rata. Kiwa tengen yo njur disepadanke ning kok imbase malah di framing kono kene ya Truk. Aku ki dadi anake yo ketut framing iki Truk.
Ya ora dadi ngopo, Truk. Penting niate dhewe apik lan ora nyilakani siji lan liyane ya, Kang. Wah, iya, Le. Mula wong bapak ki nawahitune mung pancen kepengin ngangkat derajate bangsa. Mula ora beda kaya Bapak Semar kuwi. Mlaku direwangi ngalah lan ngati-ati mung bobote niat ngopeni dandane lan dadi payung kabeh kanggo para kawula. Ning ngene kok Kang Gareng. Bareng tak pikir-pikir sing saktenane umpamane Bapak Semar susah kuwi ya nek empere. Lho, sebabe piye, Le? Dadi pamong utawa dadi pangarsa kaya bapak kuwi mau ora enteng bobote, ora enteng sanggane. Sing jenenge dadi pengarep kaya Bapak Semar kuwi mujudake gawean sing abot. Ana apike sak grobak ora do dipikir ning enek elek sak kuku kuwi renggage-gage leh ngutik-ngutik. Monggo dadi pamong mau kudu bisa nindakake tembung petang perkara Kang Gareng. Apa wae? Siji wibawa, loro wicaksana, telu santosa, papat jujur. Kuwi sing ditindakake marang Bapak Semar. Tegese piye? Wibawa. Dadi pamong kuwi kudu gelem, kudu gedhe pangaribawane ing pangajap supaya disuyuti dening para kawulane. Carane golek wibawa, dhuwuring derajat pangkat, gedene panguwasa aja kanggo gegira, aja kanggo medeni kabeh para kawula. Nanging malah kepara manunggalno rasaning kawula lan rasaning pangarsa. Yen rasaning pangarsa lan kawula sing bisa nyawiji, bisa netepi tembung manunggaling kawula Gusti lan kawula. Sing pangarsa ya nganggono pangarsa, sing kawula nganggono sing dadi kawula. Loro-lorone kudu mlaku bareng, ora kena mlaku dhewe-dhewe. Wah, iya, Le. Sing angka loro tembunge wicaksana, tegese kuwi adil. Dadi pengarep dadi pamong mau kudu adil, ora kena mbanci ndek ladan. Ora kena bedak-bedake ndek dhuwuring pangkat asor luhuring derajat. Lan ora kena bedak-bedake marang agama siji lan sijine. Marga wong sakarang kadempul kuwi kahanane ora padha, agamane ora padha, pangkate ora padha. Mbuh iki wong mlarat apa wong sugih, mbuh iki agamane apa, yen pancen mbutuhke pitulungan ya kudu diladeni sing sak marwate. Marga dadine Bapak Semar ana ning Karang Kadempul kene dipilih karo rakyat, kok sak mestine kudu ngayomi karo rakyate lho kuwi Bapak. Sing angka 3 ya kuwi sentosa. Sentosa kuwi sipate pamong kudu sentosa lair lan batine. Sentosane lair kudu waras ragane sebab warasing raga kena kanggo ngrampungake jejiban kang sumampir ana pundak. Dening santosaning batin sipate pengarep kudu sarwa waspada. Bebasan paningal sewu Kang Gareng. Aja mung jagakne palapuran merga sing dilaporke kuwi mung barang sing apik-apik. Mula panayogane sipate pamong gelem tindak marang karang padesan mubeng daerahe. Munggah karang pegunungan arep ben bisa nonton kanthi cetha piye to kahane rakyatku kuwi Kang Gareng. Wah, iya ya, Truk. Terus sing angka 4, Truk. Sing pungkasan ya kuwi mau jujur. Tembung jujur kuwi mau wis diarep-arep dening wong cilik, wis diarep-arep dening para kawula. Kaya ngapa nggone pengen duwe pamong watake jujur? Jujur ing kene kudu gelem blak-blakan, kudu gelem lumaku ana ing sak dhuwure wewaton kang ana. Tembunge endah ya kuwi kudu sarwa transparan. Lho kuwi jenenge wae pamong-pamong kuwi kudu gelem ngadenono kebutane kang padha diemong, aja kok butuh diladeni kang padha diemong. Rakyat kawula Karang Kadempul supaya bisa mesem guyu kuwi kudu kepiye? Kawula bisa mangan ajeg wareg wetenge kuwi kudu piye? Generasi penerus bisa pinter kuwi kudu piye? Kuwi dadi tanggung jawabe para pangarsa Kang Gareng. Mula iki sing jiwana ning sanubarene Bapak Semar. Mula Bapak yen ngudarasa Kang Gareng ben aku rekoso apa watone rakyatku do makmur. Kuwi lho Kang Gareng sing dadi idam-idamane Bapak Semar. Wah, iya ya, Le. Lanjur Bapak kok isih meneng awake dhewe kudu piye? Ngene Kang Gareng.